Beneran pun boten-boten dawuh, tesih wonten dawuh boten. Oh sampun, oke. Monggo. Mesti kudu eling. Putri Adem Sari ayo. Bisa kok pintre, kuwi golek kabar saka sapa ya mati-matine Pak Purbo ki senengane ngombe adem sari. Aja nyebut pro. Giminangkani saking Pecalang para dulur-dulur Pecalang ugi saking Romo Mangku. Wah, monggo mangke bubutane nggih produk kuning barang nek kabeh ora dadeke siji wah akeh banget. Ugi wonten ingkang mundhut rujak jeruk. Dalang wae ngaploke banget ning rene tulisane bejamu. Tegese nek amplop kuwi nek dibendel ganti siji, monggo sing eneng tulisane pun ngarep dhewe. Yang sah menjadi milik presiden yang paling depan, di belakang yang tanpa nama masuk kantong. Orang gembes nih, maka terus.